Halo, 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 halo bro. Kembali lagi di Wong Gabut Channel. Oke bro, dino iki aku rencana meh dolan-dolan karo sanak family bro, karo keluarga. Iki karo koncoku Mas Kempleng, karo kakangku Kak Nata, karo makne Kang Nata, Pin, adik-adik Kang Nata, karo Rahel, karo Tanjung. Nah iki aku rencana dino iki aku meh moro Candi Umbul Grabag Magelang bro. Nah iki aku tekan lokasi nih langsung jujuk wae Candi Umbul Grabag. Tapi iki malah tutup bro. Nah piye iki Jal? Iki tekan kene malah tutup iki bro tane. Meh mandi air hangat iki asline iki. Ya piye bro, kesuwen ning omah ora tau refreshing, kepengin refreshing mbek keluarga bro. Nah, ora nganggo suwe bro, ora nganggo suwe, langsung putar balik. Kepikiran bro, kepikiran moro wisata air terjun Sekar Langit. Nah, wisata air terjun Sekar Langit kuwi yo ning Grabag bro. Ning daerah Grabag men ora balik tangan kosong ya rencana meh liburan ya kudune liburan to bro, tapi ora sah dados kok Grabag langsung menuju wisata air terjun Sekar Langit. Nah air terjun Sekar Langit kuwi biyen pernah terkenal di eranya bro, pas cilikanku biyen terkenal banget. Nah piye aku ya wis suwe ra tau rene bro, ra tau dolan moro air terjun Sekar Langit iki aku suwe banget. Jajal rono mbok menawa saiki tambah apik. Piye bro, penasaran karo vlog dino iki? Ya wis bro, tonton terus ya bro. Oke, mantap. Nah iki aku wis meh tekan lokasi wisata air terjun Sekar Langit bro. Nah iki aku wis meh tekan, iki aku wis tekan ngarepan parkiran bro. Nah ternyata ya lumayan rame, walaupun aslinya iki jek tutup mergo ya pandemi to bro. Jek pandemi jek tutup, cuman ya iso mlebu asal ora rame-rame ya bro. Tetep dibatasi, kapasitas pun tetep dibatasi. Nah ini aku langsung mlebu bro. Nah harga tiket masuk bro ini sangat murah sekali. Parkir mobil 10.000, terus parkir motor 2.000, per orang 5.000 bro. Ini ada pengunjung anak-anak, biasanya pengunjungnya dewasa, anak-anak, keluarga sering berkunjung rene bro. Soalnya iki wisatane ijeh alam banget, ijeh asri banget loh. Deloki bro, kiwa tengene kan ijeh akeh tanduran, ono pring-pring barang kuwi. Wah, mantap lah kae. Keluargane Kang Nata langsung ngengklek ya bro, langsung ngengklek moro air terjune bro. Iki langsung menuju air terjune wae bro, langsung mlaku moro air terjune. Nah, iki sepanjang perjalanan moro air terjun kuwi kiwa tengene iki akeh pring-pring, akeh bambu-bambu. Masih udarane masih seger banget. Udarane masih seger banget. Ning kene iki memang cocok untuk wisata alam. Wah, masih alam banget. Ning kene yo sangat cocok untuk merefresh pikiran bro. Nek pikirane penat, akehan kerjaan ning omah, ning kantor, yo dolan-dolan bareng bro. Mau minat yo dolan rene bro. Moro Sekar Langit. Nah, mantap kayak. Kang Nata selfie wae wis foto-foto. Nah, iki rombonganku mau iki bro. Iki kae sing ngarep dhewe, kae jenengane Kempleng, kanca gabutku. Nah, kayak biasane kanca gabutku rindi-rindi wae biasane osok karo Kempleng. Terus sing nggawa kaos patolan, kaos singlet iki jenengane
jenengane Kang Nata, Kak Nata ya. Nek aku muni Kang Nata ya biasanya Rahel sing nggo kaos pink kuwi sok nesu. Rahel ya adine Kang Nata sing paling cilik. Nah, kuwi adi apa ya, adi sanak famili lah istilahnya. Kuwi adine bojone Kang Nata asline jenenge Tanjung. Nah, sing ibu-ibu mau Makpin kuwi ibuke Kang Nata. Langsung wae bro menuju lokasi air terjun Sekar Langit ya bro. Piye men delok seruane ning kono. Aku karo keluargaku ki meh ngopo wae ning kono. Tonton terus ya bro sampai rampung. Wah, mantap pokoknya air terjune apik. Biyen pas aku jek cilik jek irene wis senenge pol. Wah, apik banget air terjune iki, resik banyune, bening banget. Cuman saiki mbuh koyo apa gue tambah apik ya bro. Soalnya aku suwe ra tau rene. Langsung tonton ya bro sampai rampung, ojo di skip bro. Oke, mantap. Ternyata wis lumayan kemajuan bro. Wisata iki lumayan kemajuan, dalane wis apik, wis dicor, terus ono tempat-tempat sampah barang mau ning pinggir kiri ono tempat sampah. Terus ya wis lumayan tertata lah bro. Lagi watu-watu iki mbiyen iki terlalu apik ngene iki ya. Saiki kayak Rahel terus pengen foto-foto ning watu-watu. Lagi watu-watu iki aslinya apik bro. Kotak-kotak bentuk ngono kae lah. Apik memang kayak foto-foto duduk santai ngono iki mantuk karo ngobrol-ngobrol. Iki lanjut terus bro sampai air terjun ya bro. Lanjut terus sampai air terjun. Delok terus aja di skip bro. Oke. Kayak wis ketoro meh tekan air terjune bro. Wis ketoro. Memang rada adoh bro. Memang rada adoh saka parkiran kuwi tekane air terjun kuwi rada adoh. Ya sekitar 10 menit lah bro, nek mlaku sekitar 10 menit lumayan lah. Nah, iki biasane iki warung-warung iki yo sok buka. Cuman iki memang jeno pandemi ya, pandemi dadi ini warung-warung ora ada buka bro. Biasanya ya rame iki mungkin bro. Nah iki mbiyen ora ono spanduk-spanduk ngene iki. Nah iki mungkin wis pembangunan. Nah wis pembangunan. Terus nah iki yo jembatane wis dicet-cet barang. Aku wis suwe banget bro rak rene. Terakhir aku rene iki sekitar SMP nek SMA bro. Wis suwe banget 5 tahun kepungkur nek ora 7 tahunan kepungkur lah bro rak tau rene. Nah tenan-tenan nah iki watu-watune ya wis akeh. Pepohonan-pepohonane ya wis akeh iki bro. Nah dadi lah nang kene iki aire jernih banget bro. Aire sangat jernih. Engko nek ndelok aire terjun bening banget. Nah iki ana tempat sampah meneh. Nah, sip. Nah iki tempat sampah ya kegunaannya gawe buang sampah. Aja sampai sampah-sampah diguak ning gone kaline ya bro.
Aja sampai engko ndak marahi banjir to bro, marahi tersumbat alirane ora apik lah. Mulane mungkin penduduk kene nggawe ke tempat sampah men resik wisatane. Cuman iki dalane menuju wis cepak banget karo air terjune, cuman kok wis rada bodol ya mungkin iki wis suwe ning ngecor. Cuman aku memang rak tau rene rak nyari terus ngertine ya wis koyo ngene iki. Nah, ternyata rame bro ning kene, ternyata rame kayak bro. Ternyata lumayan rame. Nah, iki lah kae air terjun bro. Ono cewek-ceweke bro, mantap. Ono cewek-ceweke bro kayak renangnya memang banyune bening banget bro ning kene. Mantap. Rame banget bro. Nek weruh cewek-cewek dolan ning Curug Sekar Langit iki kok Curug Sekar Langit. Air terjun Sekar Langit iki ya dengan cewek iki kene masa lalu bro. Soalnya aku jadi wis tau ini ben mantanku bro. Aduh sakit. Ya ini kan cuman rak popo iki aku rencanane beda. Iki aku dolan mbek keluargaku. Ya aku kudu seneng-seneng mbek keluargaku. Nek kok keluargaku mau entertainment. Oke, cewek-cewek itu ya ampun, calon-calon ayu ya bro, calon-calon ayu, manis-manis bro. Cuman ya aku adikku banget nih gue, aku wis umur wis tua iki adik-adiknya jadi gemes lah. Cuman ya banyak ayu, ya nggak apa-apa nih ya. Mau gue suka. Nah ini air terjun sangat jernih sekali, bening banget, bening adem banget, pengen nyegur aku, kepengen nyegur, kepengen main air karo dedek gemes ya lo bro. Dedek gemes, halo men tak begini men. Ayu bro, ya kayak calon-calon ayu bro. Nek kepingin nonton cewek-cewek ayu, calon-calon ayu ini gitu gemes ya sekolah ini bro. Sekar Langit ya bro, air terjun Sekar Langit Gerabak. Nah ini aku karo keluargaku wis tekan kene meh menikmati sih bro, meh menikmati suasana nang kene. Oke, lihat terus ya bro, tonton terus pokoknya sampai rampung. Oke, ojo di skip, ojo di skip. Hei, dedek gemes dolanan kayu. I love you. Kalau gabut bebas ya bro. Nikmati sih bro, nikmati air terjun itu. Seger banget suasana bro, mantap.
Aku ning kene karo keluargaku ora kesuwen bro. Aku langsung mengabadikan momen bro. Wah iki foto-foto kakangku karo koncoku gabut karo Makpin Rahel iki foto-foto gawe video-video tiktokan barang ki Rahel iki. Cuman yo ngene iki lah ora mati ora rame, cuman yo wis lumayan rame lah bro. Pandemi ngene iki wis lumayan rame, termasuk mantap bro nang kene dolan-dolan rene bro, dolan-dolan moro air terjun Sekar Langit iki bro, dolan-dolan rene lho. Didik gemes iki akeh bro. Wah mantap. Iki Kang Nata iki jare wis puas meh ngejaki Bali. Cuman Rahel isih pengen dolanan cek bro ning kene. Soal iki mau ki Rahel ki asline rada masuk angin, ngejak-ngejaki dolan, terus mandang cek dolanan nyatane ya sehat. Nah iki foto-foto bareng bro, foto bersama. Aku sih motoke ra apa-apa bro. Foto bersama boy. 1 2 cekrek ya. Oke. Foto-foto ya wis tak video. Terus iki wis ya wis lumayan puas. Jare mau sing adine Kang Nata siji iki ngeleh. Wetenge ngeleh pengen makan bro, pengen makan dulu ya wis. Iki wis meh rampung ning kene wis tak nikmati mau suasanane ning air terjun iki wis tak nikmati. Ya iki rencana iki bar iki langsung meh mencari makan. Oke, mencari makane engko ning pasar gerabak ya bro. Nah iki aku wis puas langsung meh OTW Bali wae bro. Oke. Nah iki mau wis do kisbay ya iki wis meh langsung OTW Bali wae. Oke. Nah, kae Makpin sangat tertib membuang sampah pada tempatnya. Nah, membuang mantan juga pada temannya. Ora. Membuang mantan pada yang membutuhkan. Nah, membuang masa lalu dibuang jauh-jauh juga. Tapi kenangan memang tidak bisa dilupakan bro. Sakit banget. Aku biyen pernah dolan karo mantanku ini. Cuman ya wis lah apa-apa. Nah, iki OTW Bali. Nah, iki Rahel ki si cantik ya. Koncoku gabut Mas Kempleng. Nah, iki Adit Tanjung, Makpin karo Kang Nata. Kak Nata ding ndak seneni Rahel lah. Iki langsung OTW Bali ya bro. Langsung OTW Bali. Moro pasar gerabak meh golek makan iki jare do ngeleh meh golek makan. Ya aku sih manut wae wong aku yo dibayari karo Kang Nata ya. Iki ternyata yo pengunjung liyane yo wis do mulai do Bali bro. Soalnya ya wis lumayan sore terus langsung OTW Bali wae bro. Lumayan sore lanjut Bali, tapi iki tetep tak nikmati perjalanannya pulang soalnya nah bambu nih lho bro, wis akeh tenan ini. Bambu pring-pring wis akeh banget. Terus lumayan resik saiki wisatane nang kene lumayan resik. Nah, iki foto-foto meneh iki Rahel iki. Urung puas le foto-foto meneh takoan mantap. Oke, nek sing pengen dolan rene bro, iki lokasine ning Gerabak Magelang bro. Wisata air terjun Sekar Langit ning Gerabak Magelang. Oke bro. Iki ya ora adoh sih saka omahku, ora adoh paling sekitar 45 menit nek saka omahku Temanggung Pring Surat iki ora mate adoh bro. Memang cedak lah. Magelange ya ora Magelang banget. Iki lokasine asline lebih tepatnya tuh di Gerabaknya bro. Ora ning Magelang ning di Gerabaknya. Cuman kan Magelang ikut kabupaten Gerabak ikut Kabupaten Magelang. Oke bro, lagi wis udah pulang. Sampai di sini saja dulu bro. Vlog kali ini sampai di sini. Vlog dino iki tekan kene sih. Besok lanjut meneh ngevlog ning nggon tempat-tempat lain, wisata lain sing urung tahu tak kunjungi. Aku kepengin ngevlog sing wisata sing urung tahu tak kunjungi. Soalnya aku ki masih haus banget pengalaman, aku masih pengen banget jelajah wisata sing daerah Temanggung, sing daerah Jawa Tengah, se-Indonesia lah ijeh kepengin banget.
kepingin banget bulan-bulan rono rene. Oke bro, sekian, terima kasih atas kunjungan Anda. Nah kuwi kata-kata terakhir dari wisata air terjun Sekar Langit Grabak. Oke bro, iki wis ning parkiran, langsung masuk mobil OTW pulang. Terima kasih sudah menonton video ini, matur nuwun bro. Wis nonton video iki kan rampung, matur nuwun. Oke, saksikan terus nek vlog wong gabut Temanggung channel iki ya bro. Pokoknya tetep ning channel iki sampeyan kabeh iso melu